jan. Duit entelan. Kaya wong duke duit entelan. Tenan iki. Nyawa iki ra nek to ya. Nah. Iki jutaan iki. Lah kuncine nang ndi? Mari aku keke. Ora iso buka, Ora iso. terus arep njemuk duit. Oh. Pak, Retangi itu gampang. gampang ngono iki serana. Gampang. Piye carane? Nih, kira. Oh, weh. Iya. Sepetane sik. Jan. Kene iki Jan. Kok iso bilang? Kita jangan kok duit iki mah. Jan, iki wis tenan kok duit Jan. Nah, aku no. Duit entosmu kuwi. Ngene lho. Ilmu tuwek. Ngono Jan. Lho, Lha kowe kok iso kaya ngono mati lho Jan. Kowe kok iso ngilang? Heh? ngenteni aku jan. Lho, cah kene yo pajakne cah kono. Ra padha kaya. Tuwek-tuwekane kene. Wah, aku butuh wae lho Jan. Wah, apet lho iki ora sembarangan wong. Ilmu tuwek berat. Lek model koyo kowe ngono kuwi yakin ora bakalan mampu. Model ngono. Wis kok kuat. Kuwi lho aku te apa ya persyaratan Jan? Wah, aku iki jane ragu belajar kowe cok. Modelmu ngono dicapi-capi yo. Ya wedi kuwi lek masalah gunane. Engko lek wis kowe mesti iso, engko mesti terutusan ning gone jeding-jedinge tangga-tanggamu ngono kuwi. Berat. Loh, lha nyapa kok terutusan terus jedinge tangga-tangga iki? Wah, yo engko mesti mengke ngene lho. Ngene kaya berat aku. Kena salah lho aku, bos kena dosane ngono kuwi. Wis to ora oleh tak salah gunane Jan. Wis mana? Ya wis, berhubung kowe iki kanca kental bendina karo aku ira-iri karo aku. Wis tak bakal tak diajari kowe. Tapi iki kowe syarat sing pertama iki apa wis duwe kowe iki kira-kira syarat sing pertama iki? Apa syaratnya sing pertama Jan? Syarat sing nomor 1, kowe kudu duwe SKKB. Kuwi lho, anu lho. Surat keterangan kelakuan baik kanggone kepolisian kuwi lho. Wah, opo kuwi? Ngarep belajar ngilang kok dadak nggak SKKB barang. Wah, iki soalnya wajib bojo. Marah iki ilmu iki wedi lek disalah gunakne karo oknum-oknum sing kaya model kaya kowe ngono kuwi. Marah ya biyen iki ngene. Wayah belajar kuwi biyen iki aku karo wayah berguru ngono kae ya karo guru kuwi ya dijalki kuwi barang. Biyen yo ngono kuwi. Wah, lha kuwi aku sing urung duwe lho Jan. Piye ngene iki terusan? Ya wis ngene ae Jo. Iki berhubung kowe kanca kental iki wis sing surat kuwi mang wis tak nomor 2 kan ya musuh kowe. Iki berhubung kowe kanca kowe ngene iki sing masalah surat kuwi engko iso nyusul ning mburi wingi. Iki ngene iki, tak iki terokno mantraku iki ya. Ya oke, tak terane apa montrone Jan? Ngene, terokno aku ya. Ya. Ublak kuat-kuat, Ublak kuat-kuat, lek ra diublak, nek ora diublak ora iso nguwak. ora iso ngomong. Oke, jajal. Ublak kuat-kuat, nek ora diublak ngomong. Opo iki? Weh, diidel men lho. Kaya aku memang lho. Ngene lho. Ublak kuat-kuat, lek ra diublak ora iso nguwak. Weh, jajal barene.
Mublak muak-muak, nek ora diublak muak-muak. Leru rek. Gede lho we. Iya. Mublak muak-muak. Mublak muak-muak. Lek ra diublak ra iso muak, lek ora diublak ra iso muak. Ah, wes, bisa. Mublak muak-muak, lek ora diublak ra iso muak. Masuk gitu ya. Saiki we ono. Iku bakalan mlaku ayu nembus kene we kok. Ya. Ya. Wah. Warai karo bujan ya iso ngirang tenan ora nyongko ora iso. Ya. Duh. Ora tenan. Wah, berat ini. Bakale coto iki. Lah, kemeng lali ora tak warai balike terus piye golek bablas ning alam baka mati. Thank you.